Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wonten asanipun para bapak para ibu linangkung asanipun para pinisepuh nggih krana yuswanipun ingkang sampun kathah, sepuh krana ngilmunipun, sepuh krana kedudukanipun ingkang pantes kula bakteni. Para bapak ibu ingkang pantes saya pakurmatan, sumrambah dumateng para sutresna adik-adik kakung putri ing tansah tresnani. Murwakane atur wonten santo punika boten wonten tembung ingkang pantes batal kajangan syukur alhamdulillah kunjuk dhateng Allah taala ingkang sampun rahmat barokah hidayahipun langkung panuwun emas sehat sempat yasa panjang satemah wonten santo punika saged lenggah wonten ing masjid menika sampun sareng-sareng pengajian menjelang buka bersama, menjelang buka puasa bersama wonten ing Masjid At-Taqarrub niki ing pangajap mugi-mugi lampah lan Allah ridho lan paring kanjeng sak murwat kaliyan niat lan kelas sami. Amin ya rabbal alamin. Shalawat dan salam puji dumateng uswatun hasanah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumebener datang keluarganipun, para sahabat-sahabatipun lan sedaya umat pun kanthi panuwun mekalup kula sami sedaya ngamalaken sunah-sunahipun saha tansah ngantuk-antuk pitulunganipun syafaatipun bijing wonten yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Sehat nggih Bapak Ibu nggih? Alhamdulillah. Apa kata-kata hari ini? Ora duwe kalau ngoten. Kata-kata hari ini ojo kuminter ndakne keblinger, ojo citra ndakne cilaka. Niku ngerti hari ini Bapak Ibu? Blas. Dom nembake saya kaya ora ngerti to. Ojo kuminter mundak keblinger, ojo citra mundak cilaka. Niki nek lagune teng matas nika ojo lamis. Nggih. Ojo citra nggih. Ajeng kula stelake nika kaya ora ngono. Nggih. Kula hormati Bapak takmir pun mampir 2/3 Ramadan nggih. Tasih sehat, tasih kuat insyaallah nganti dumugi bodho. Sing dianti-anti rampunge poso apa bodhone niki? Rampunge poso apa le bodho sing ngadhep arep niku? Kok kaya ora ndek pengarep-arep kabeh malah to? Bodho ya ora ndek pengarep-arep, rampung poso ya ndek pengarep sing ngadhep napa nggih. Ya niki Bapak Ibu pun pokoknya ada niku dijalani saja apa yang diperintah Allah, insyaallah niku mangke kathah hikmahipun. Kita mengalir saja. Biar nanti apa yang kita lakukan iki diridhoi Allah. Nggih. Nika penonton sing ngendika kok ora dibaleni ya salame pun apik salame dadi pun sah dibaleni to. Kok ora dibaleni ya ora sah baleni pun apik salame ngoten nggih. Bapak Ibu kominter menika tegesipun tumindak utawi tiyang ingkang rumaos pinter, sok pinter. Sok niku mboten ada teges arang-arang utawa kadang-kadang utawa ora ajeg. Nggih. Sok ngerti, berarti ngerti kadang-kadang utawa ngerti ora ajeg, ngono. Sok mangkat, sok ora berarti arang-arang le mangkat. Sok poso seora berarti sok poso seora. Lah sok kuminter niku berarti ya arang-arang le pinter nggih. Sok pinter dong sehat, dong waras ya pinter nek dong ora tek waras dadi ora pinter. Nah, niki sok kuminter niku nggadahi makna wong sing rumangsa pinter ning jane ora pinter. Wong sing sok rumangsa pinter niku angel nek dikandhani meneh to. Sok rumangsa iso. Upamane nang kumpulan, age ana wong ngendikan to, ana wong ngomong nyela-nyela ngomong to.
Mangke usule kudu dienggo. Nek ora dienggo nesu, mutung, sesuk yo ora mangkat. Nah, aku ora dienggo kok ora kanggo kok usulku ya wis ngono. Niku. Terus sok kuminter niku, wong kuminter niku angel nampa saran. Saya rumangsa pinter, angel nampa saran. Dikandani angel alias ngeyel. Kene pun do pinter ngono. Ngeyel sok pinter nggih. Ngeyel dikandani ngeyel gitu. Dadi ora gugu. Engko nek sesuai dikandani ngeyel ora kena caci jenenge apa? Cah kok ora kena dikandani jenenge apa? Ndablek utahe napa? Ngayil. Oh mak pinter ngayil napa malih? Beling wah kena hafal gitu. Nah, nggih. Nggih bae cah kok beling ngoten ya. Nah, ngayal ndablek beling. Nah niku nggih dadi merga wis ora iso dikandani. Angel nampa masukan, angel nampa kritik. Nggih niku sok kuminter. Ning ya ana sing apa-apa iso niku napa? Sing sinten sing apa-apa iso niku? Lah nggih tukang gitu. Tukang niku apa-apa iso. Tukang jahit iso jahit, tukang paku iso maku dadi iso niku tukang. Lha pun sing apa-apa iso niku wonten malih tukang sing sithik iso niku tukang kijing. Nah, titik-titik iso niku tukang kijing itu. Nah, nek liyane ora. Nek tukang kayu pun kok iso babakan kayu, tukang jahit iso jahit. Tukang mesin kok iso nggon mesin, nek tukang kijing titik-titik pinter gitu. Nah niku sing paling anu nggih titik-titik. Ini sakniki wis arang-arang nggih tukang kijing niku. Ora titik-titik sak kijing saka keramik kok gitu. Saka dicetak kon ambiyen tukang kijing niku pinter titik-titik gitu. Niki tembung kuminter nggih. Dadi wong sing rumangsa bisa. Rumangsa iso. Rumangsa iso. Nang Jawa niku ana tembung bisa rumangsa aja rumangsa bisa. Niku angel dibolak-balik gitu. Rumangsa bisa. Nggih. Iso bisa rumangsane iso nepake dhewe manggon kawe dhewe. Ngetrap kawe dhewe. Kahanan kuwi kaya ngapa to? Nggih. Kahanane kaya ngapa to? Utawa keadaan saya itu apa? Upamane kula dadi RT. Nang kumpulan RT ya kudu lenggah nang desa niki do ora anu kete nggih Pak Sam nggih. Ngono ganggo tengok niku kete ora mlaku sakniki. Nek mbiyen niku nek piantun sepuh niku lenggah ten pundi? Ten minggil utawa ten dhuwur. Sisih pundi niku? Nggih. Sisih pundi nggih sisih dhuwur niki sisih pundi? Nek omah madu ngalor ten pundi? Sisih wetan, sisih tengen sakniki mboten nek sing siki nggih napa? Nggon sendi-sendi. Niki golek niku sing gedhe ndudhe kan biasane pine sepuh, mbah kaum barang niku gitu. Lah iki kan sing do lenggah niku ora ngoten watone tenguk golek nggon kepenak niku wau gitu. Niku dadi sendi-sendi. Terus mau golek nggon kepenak utawa golek pinggir nyun sewu, pinggir lawang kok nek mulih siki ngono. Nggih, niku nggih nek niku kan boten. Niku dadi niki iso rumangsa gitu. Bisa rumangsa niku wae. Lenggah. Lah sing among tamu ya ngono kuwi ya iso ora engko ngadeg nyalami tok nek ora iso nglenggahke nek sepuh lenggah riko mangke sing meneh lenggah iki gitu. Niki kadang-kadang pun do lali, pun do napa ora diterapke nggon ganggu ngoten niku to. Wes paran nggon kepenak sing teko sik kaya nang dhuwur ngono. Nah, niku nembe lenggah. Nek wong mbiyen do disaru gitu. Cah enom kok lek tengok nang dhuwur gitu. Bukan pejabat duduknya di atas itu, nek mbiyen do disaru do ngat-ngetke. Nek krasa ning ora wae darane kondang mah do ngat-ngetke ngoten. Niku itu. Terus mangke termasuk nek nika nek napa? Nek diparingi unjukan nika nggih. Niku kadang-kadang ladene sok ora genah. Dirantingke mawon.
wong tua mah kon ngladeni cah nom nang dhuwur ngladeni diranting kemawon Pak niku to. Nah, niku terus nganggo kerat niku dadi malah juga saya lera genah meneh to. Nah niku diurutke ngoten niku mah wong tua ngladeni. Utawa nek ana ya mlaku wae ora apa-apa men cepet ngono ora salah kondodok. Nah niki saya meneh pendidikan sing ora genah meneh. Nah sing laden mangke pendhong rak mangke lek ngladeke sing tengen apa kiwa. Ah tengen gitu. Dadi mangke unjukane sih tengen ning nggake. Nek engko ana piring ya sendene sih tengen nek siwono wong biyen ta didare. Nah ora kon mangan kok nang sikiwa kok dadi gitu niku. Lah nek laden sikiwa nek wong biyen ora dipangan. Pemene laden cangkir niku cangklongane kudune isih tengen kena sikiwa ora diunjuk. Dole ngunjuk ya ana aturane. Ora langsung dindake sak gelas. Wah enak legi cocok ngono entek sak gelas. Mboten. Mboko telung ajeng kula contone ning urung mangsane gitu. Nah. Ning gelas niku telung cegukan leren. Gitu. Wah nek selang lah cegukane rada dawa ngono dadi sak gelas telung cegukan gitu. Mboten ngoten iki. Mangke jenenge. Terus mangke nek rampung dahar nika. Niku yang ngenteni kiwa tengene. Ah saniki mboten nek. Rampung sing dhewe terus jalehke gitu. Nek kancane jaluk ditumpuk. Wah niku saya ora genah meneh gitu. Nah. Nyusu-nyusu gitu. Delok kiwa tengene rampung ampun apa? Ampun cepet-cepet lek ngentekke. Delok kiwa tengene urung rampung terus mangke len jalehke nek wis kancane rampung sendoke dikerepke nang sisih kiwa. Nek nang sisih tengah mah berarti ajeng tanduk ngono lah niku. Ning nek iki ora diwulangke lho sakniki to. Wis arang-arang itu ora diwulangke ngoten nggih niku. Niku dadi nek ngoten niku berarti sedadonge jempol ngoten nggih niku. Termasuk ngaturi niku nganggo jempol napa nganggo tangan ngoten niki? Jempol ngoten nggih. Nek tangan iki berarti njaluk gitu. Gitu. Nyuwun paring-paring gitu ngoten iki. Mulane jempol monggo. Ngoten iki monggo pun unjuk, monggo pun lenggahi gitu. Monggo katuran lenggah. Ngoten ngeten iki. Nek ngeten iki beda malih. Nyuwun jog ngoten lho. Lah monggo berarti jog ngoten nggih. Niki perlu dipun wulangke nek sakniki ora slonto. Ora diwulangke basa Jawa ngono. Niku angel gitu. Mbokne bapakne ra sapa Jawa apa anake. Saiki bahasa Indonesia. Ngoten nggih dadi wis rakar-karan dhewe ilang jane niku penting nggih. Penting dan sangat nggih nggih niku saya sangat insyaallah bocah iso basa niku insyaallah akhlakipun unggah-ungguhe becik. Nek bocah ora iso basa niku dadi jane mau beling niku wae to dikandani angel gitu. Nek dikandani mbantah, wangsulan gitu. Marake nganyelke. Dadi niku wau kadang-kadang yo sok ade niku lali cah kok ngayal anake sapa to padahal anake dhewe gitu. Nah mbiyen piye ngoten niku nggih. Nggih sok lali ngoten anake sapa kok mblingki. Kowe kan anake sapa kok mblingki padahal anake dhewe kok lali gitu. Nah ngoten niku. Niku urung nek wetu tembung-tembung sing kasar. Nah niki Bapak Ibu nggih aja kok wong duwe sifat ngoten pripun? Kok wong harus duwe sifat peminter, harus duwe sifat jake anteng, omong wae, ngeyel. Niku sebabnya napa? Ya diawali sekarang biyen lekasilan duwe anak niku pripun. Nggih kadang-kadang sadar lho, ngerti kok metu bocah dadi ngeyel. Niku saiki delok awake dhewe biyen iki iki piye to? Mulai dari berpacaran, terus makin duwe anak, piye biyen kan dan seterusnya itu berpengaruh. Nggih. Terus mangke pas ibu-ibu sing sami ngandhut niku hamil niku pripun pelakuan dalam keluarga akan berpengaruh. Gitu. Jenenge pendidikan apa niku? Pendidikan prenatal, pendidikan sebelum lahir. Nek pas mbiyen ibune ngandhut kok ngendikane awon-awon aja elane bocah niku elek ya ampun kaget nggih. Termasuk mangke lahir kok napa nggih ora diberi pendidikan yang bagus ya nanti akan menjadi anak yang niku belingan dan sebagainya nggih. Wangsul datang pokok ajeng itu. Jadi aja sok peminter. Wong Jawa duweni falsafah
duwe sifat kaya pari. Nggih, kaya pari. Saya berisi, sanjenengane saya ndungkluk. Ndungkluk napa ambruk? Oh, tungkul. Lah kok ambruk parine. Kodanan kebaratan wingi gitu. Dadi niku nggih. Dadi kelemon nggih. Dadi saya ndungkluk pasawahe pari niku. Beda nek sing gabuk ngadeg. Nggih. Niku pari gabuk ngono. Nah, niki pas saya isi, niku saya ndungkluk. Saya temungkul ora kokean omong. Ning nek omong iso mandi. Ngoten nggih. Lah niku dadi nek ngendika niku ora ngarang, nek ngendika mangke mandi cespleng ngono niku. Nah, nek sing kokean omong niku biasane ora ana isine ora mandi. Sehingga nek bahasane jenenge apa niku? Tong kosong berbunyi nyaring gitu. Niku dadi omongnya gemelantang. Gitu. Nek ngendika gemelantang kan apa? Seru, banter. Rasa anggota wae tanggane wis krungu gitu. Lah nek ngoten niku nyun sewu nek nggen kula sok ibu-ibu niku ngoten niku nek iki nggih mboten. Nggih, wah padha nggih, nggih. Wah esuk-esuk anggere gemelantane wis lekas upacara ngono gitu. Niku esuk-esuk kok suarane terus kaya upacara gitu. Niku. Mbuh mergane katale glimpang apa segane mau to lawe dipangan kucing. Nah, niku. Sok-sok ora ana penyebabe niku dadi komandan upacara niku seru ngono. Geblantang niku wong to. Niku. Nek wong sing pinter mesti niku napa sing diwaca sing dhewe astagfirullah. Apa ta sebabe ngono? Ora sok apa ana sing sok misuh-misuh wis suarane wis elek-elek ngene. Niki. Nggih, mila tembung kuminter kuwi mesti ora pinter gitu. Mulane angel nampa piwulang marang wong liya, angel nampa masukan saka wong liya. Nek ora cocok gampang mutung utawa mangke memisahkan diri. Ora coba tak jilang niku suwen nganti mulih wae esuk rasa mangkat ngono. Kadang-kadang ngoten niku. Dadi niki wong sing rumangsa gedhe, rumangsa isa niki bebayani tumrap awake dhewe lan tumrap tiyang sanes. Nggih niki siji. Pun lajeng buka sak materi. Sing nomor loro aja cidra mundhak cilaka. Cidra niku napa? Ngapusi. Nggih, mbenjani janji. Padha ngapusi mbenjani janji, ngapusi lha malih glibeng. Padha mboten nang glibeng niku. Glibeng niku nek juga si apa jatah iki juga loro niku glibeng gitu. Glibeng kana sing arane glibet bengi. Dadi niku cidra sok ngapusi pun maturke nggih. Nek bahasa Arab niku napa nggih al-kadzib. Nggih, seneng ngapusi. Lah wong sing seneng ngapusi niku biasane niku mangke budidaya ngapusi meneh. Men sing ngapusi sik dewau ora ketok nek ngapusi. Nggih, niki dadi pisanan ngapusi golek tembung sing nggo nutupi ngapusi berikutnya. Nggih. Lah wong sing seneng ngapusi niku biasane apa? Mangke awalnya jadi apa? Mboten dadi percaya. Awalnya percaya apa to? Golek utangan wae angel. Gitu. Nek golek utang wae angel. Ana ketemu wong kancane wae mesti minggir nyimpang dalan mengko ndakne diapusi. Niku tukang ngapusi. Jadi termasuk salah satu sifat orang munafik itu senang berbohong, cidro, mbenjani janji. Sesuk ngarep bodo ya oleh nyaur. Tekan masuk bodo, masuk bodo kapan kan bodo sesuk. Jadi mundur-mundur karena utang niku kudu balekke lho gitu. Nah niki mulane aja seneng utang.
nek ora kepepet ngoten nggih. Nah, ning ora kepepet ya kalian nggih. Niki mila Bapak Ibu niki wong sing sok cidra mblenjani janji, tidak pernah menahan janji atau ingkar janji niku tekane kapan nek wong janji niku sesuk bakal ditagih. Ora ana donya iso tekan akhirate ya ditagih. Nek nang kono kok wis ora ana sing nggo nyarutan niku amale sing dikelongke. Ya to, dadi panjenengan rajin ngaji, nek kok ndek utang ora disaur, nggih, niku sesuk ya tetep dikelongke niku. Dadi istilahé nek dhewe niku wonten kantong bolong. Duweni utawi wong sing napa nggih? Wong sing rugi. Orang yang rugi. Karena apa? Bendino ngamal akeh, sesuk nang kono entek amale nggo nyarutan. Nggih, niku mulane ampun jagake Pak Lurah nek mati, gitu. Nyuwun pun ikhlasaken amalipun apa utangipun gitu. Nek saya janjane dene rampung, nyuwun ikhlasaken nek tesih kathah kena hitunganipun nggih jenengan sampeyan kaliyan keluarga, ngoten nggih. Nah, karena keluarga nagih apa? Ora ndek bukti. Nah sing apik begitu keluarganya meninggal niku terus ahli waris itu ndang-ndang biyen kanca cerak ki sapa? Bapak atau ibu biyen tau diutang mboten nek duwe pinten kek mangke jangkang disauri ngoten niku. Niku sing apik ngoten niku. Ning arang-arang ya ngoten niku. Ngoten iso nek ana laporan nek ora ya beneran. Niki wong sing cidra mblenjani janji. Nggih, mila ngati-ati niki abot nggih. Nek wong sing sok mblenjani akhire napa mangke cilaka. Celaka 17. Cilaka bola-bali. Nggih. Arep susah, mergane apa? Ora dipercaya. Engko arep njaluk utang, arep utang nang tanggane ora dinae mergo semelang ndak ora disaur. Engko arep nyilih napa niku ora diparingi mergo engko ndak ora balekke arep napa ora diparingi mergo ndak ora dibalekke gitu. Terus nek kekancan ya ora terak-terak. Ora diceraki mergo ndak diapusi gitu. Nah, niku celakane wong sing cidra, wong sing ndejani janji. Nggih, niki perlu ngati-ati nggih. Nggih, Bapak Ibu, kathah filsafat-filsafat Jawi ingkang sakmenika sampun dipun tilar, sampun boten dipun wulangaken dhateng putra wayah kula sami. Mergane napa? Ya ora diwulangke nang sekolahan. Nggih, ora diwulangke sekolahan, terus Bapak Ibu mbiyen ya lali ketinggalan pelajarane sakniki. Dadi rumangsa ora iso jeneng babak ngoten niku ora diwulangke. Kamangka pendidikan akhlak itu berada di dalam rumah. Nih. Pendidikan akhlak itu di rumah. Bagaimana mendidik anak itu bisa menghormati orang lain, bisa beradab dengan orang lain. Walaupun teori-teori saya itu sudah menunjukkan bahwa seperti itu benar. Mila niki nek jenengan mirsani Pancasila. Ya kan yang kedua apa? Kemanusiaan yang adil dan beradab. Artinya apa? Memberikan pendidikan kepada orang lain supaya punya rasa kemanusiaan dan punya adab. Ora otek pinter nika, nek bocah niku duwe adab, duwe sopan santun, punya nilai plus. Pinter apa yang apa? Nek bocah niku ora duwe santun, ya niku jenenge ora beradab. Nggih. Pinter iso nek ana ora barokahi. Nggih. Ora barokahi. Ora ana manfaate mila wonten tembung urip iku kudu urup mila urip sing ana manfaate nggo sinten nggo awake dhewe keluarga to masyarakatipun ngoten nggih dadi urip kudu urup supados mangke napa proses iku ana maknane ana manfaate urip nang alam donya niki ora minggur urip tok ning malah dadi beban tumrap wong liya ibaratnya uwit nika nek ning kurma ngadeg utawa urip tok ngrembuyung ning ora ana wohe niku manfaate engko dadi kayu bakar malah kadang ngerusak kiwa
tengene tanduran kula tengene ora iso urip apik, ora iso tukul, tanah cengkar mergo oyote tekan ngendi niki nggih. Mila wangsul dateng permasalahan monggo kula sami netepi janji, menawi gadhahi janji sami nggadahi nggih dapat dipercaya jika kita memegang amanah dan punya sifat yang baik sehingga nanti kita bisa dipercaya dengan orang lain nggih. Bapak Ibu yang hormati, tesih 10 menit nggih. Oh nggih. Ketoke nek pun rampung ngaji rampung le ngaji nggih, mangke ndane jenengan sembayangke sing jero abang-abang niku. Kita wis ora konsentrasi nek ngeten iki. Kok ya abang ngoten lho. Nggih, mangke kula sanggih. Bapak Ibu, kesimpulanipun nggih saniki, kesimpulanipun monggo gesang kula sami ingkang boten dangu malih menika monggo dipun isi kanthi amaliyah ingkang sae dadi kaya dene uwit niku kaya wit pari, dadi wit kaya wit gedang kabeh manfaati, dadi wit kaya wit kambil kabeh iso migunani, iso urip nang ngendi papan gitu. Niku sing diwulangke nang kula pansami saking para winasis, saking para pinisepuh. Mila alam sudah memberikan contoh pada kita semua, Allah sudah memberikan ayat-ayat yang tidak hanya tertulis tapi kejadian di alam ini bisa diambil sebagai pelajaran kita semua. Nggih, monggo sami donga dhateng Allah Taala mugi amaliyah kula sami salipun gesang utang dinten menika dipun tampi Allah wonten dipun paring pamunten. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu wa yuqarribu min sidah ya rabbal hamdu kama yanbaghi li jalali sultanik. Allahumma ighfirli wa lahum rabbana shighara. Allahumma ighfirli wa lahum rabbana shighara. Allahumma muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka samicun qaribun mujib da'wat. Rabbana dhanna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin wa sallallahu taqina ma Rabbana tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun wa taqina ma asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka 'afuwwun tawwabun. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'aluka al-jannah wa a'udzu minan nar. Allahumma innaka 'afuwwun tawwabun. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah wa a'udzu minan nar. Allahumma innaka 'afuwwun tawwabun. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana taqabbal kama taqabbal Rabbana taqabbal warhamna anta maulana wa qina minal kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun semanten-semanten wonten kirang salebetipun papunten monggo tansah menika kagem doa piyambak kalebet wekdal ingkang mustajab doa menika sadèrèngipun buka puasa. Wonten kirang papunten pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.